Tak kandhani Bu, aku wingi bar gelut karo Pak Kepala Sekolah. Su, Pri, balas yo mangan useng-useng tromol. Sopo sing gelem cerita? Aku, bapakku wingi bahas rondo ning masjid. Tuane lali rung dipateni. Lah kek bapak, Bojomu greget. Ingin anak Anda semakin liar, semakin kreatif, dan semakin greget? Berikan 1 tangki susu badak perawan. Hati-hati, banyak produk palsu berisi semen bangunan. hihihi. Bu, ayo mangkat sekolah. Ijek bengile matane lho. Aku suka susumu meskipun gede satu. Iya. Dipidak ngono lho. Mak telumpi. Iki lho, iki atos. Panganen. Biar jiret boe dhisik ngidam Telking Tom iki. Hei, coba dengarkan diriku Maria. Bayangno iki. Mantan. Teringat masa lalu Mantan. tentang engkau dan aku. Tutorial cara gawe kentaki ndasmu benjut. Pertama-tama cepatno dodo silikon diraja-raja cek gak kecokrok pas diuntal. Mari ngono lebokno mangkok, suntukno susu wewe gobel campur micin seprapat kintal udahan 5 tahun ora mandek ben gobloke merata. Sembari dijarno ngaper sampai mamel jamuran. Cepatno plastik adahe kapas, cemplungno benik daster mbokmu 15 kepel tutup rapet ben keselepokan gak iso ambekan. Digeleng-geleng sampai salembut foundation raimu, aja lali diwolak-walik bendang garing mompong gurung udan. Bukaan bungkuse, cemplungno adonan silikon nang wedak foundation remukan benik supaya kepripik gurih. Ditoto jajar nang papan karambol, panggangan nek isor setrika 9 wulan 10 dino gawe mlatih kesabaranmu. Lek wis mari angkat teko papan, mari ngono cepatno nang piring. Kentaki ndasmu benjut, siap dinikmati apa meneh dicocol-cocol karo semen putih oplosan. Gawe ganjel weteng iso, ganjel lawang iso, ganjel kupingmu cek gak krungu cocoti tangga ya iso. Lho. Ngomong apa lho? Ayo wis duwe surat-surat durung kae. Bocengan gak elemen. Lho kate nang ndi lho jegur got engko nek kono dalane. Bapakku polisi kono lho. Bapakku ya kono. Dadi Ultraman malahan. Tak kandakno lek kono nakal-nakal. Ayo. Ayo tak turno mulih. Weka engko pedaku dicokok. Ora apa-apa, engko tak ijoli Baby Walker. Lah, panas iku lho. Lah iya, ayo melok aku nang pos sampe ngiyu. Weka. Wah, manuknya kata ucul iku rasane. Sembuh. Lah iki ana fenomena pemain ditekok setan lur. Diduga kena asap kakean protes nang wasit. Tenggorokane keselok kodok. Lah iki kiper profesional lur. Paketane entek AFK, dikongkon jaga gawang malah tiang gawange dikeloni. Lah iki Sun Gokong ketokno jurus Kamehameha supaya gol pas nyepak. Munyer-munyer rong dino 5 wengi. Mabuk mbok gagah nyepak bal koyo arek bayak lho main celekan. Gawange nek ngarep balik disepak nang ujung kulon. Lah iki ono hasad lemu edison pelayan-pelayan katoke melorot. Keplecok jongkok gorong komeng ora karo-karuan. Aduh, mentang-mentang bokongnya semok putih dipamerno ngalor ngidul. Jalali testing SLCC sepak langsung jarak jauh jiro lujan untuk trompi. Akhirnya Indo kembali ditapok bal ke Samplor yang gembira guys. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that does not